Alhamdulillah lur, ge nyong arep bareng ke enak wong bareng gawe nyong arep kondangan. Lho. Halo. Kiye wong e lur? Ge nyong kondangan bonding ya. Bonding bisa tapi ngomongnya lirian oh, karo nguri. Oke gue. Iya. Ya wis. Ngomong karo sekretaris kae. Oh iya. Tapi engko anune segane jujurnya maring ngon pancingan. Ya sok tani ngene ora ora sibuk, wong sibuk ta ya meneh. Lah glidik ka iki glidik bon-bonan kok. Iya. Ya ya bon, ge nyong bon. Ora bisa. Ki, ki wis oli. Nek bon kudu ngemel dhisik. Tenang, nyong arep mancing ki. Wah, glidik-glidik kowe kowe. Glidike ge aja bayar kletek bae. Cek di wis asuhan anu kowe. Asuhan di. Asuhan emang bener. Asuhan emang bener wong ndiri. Temenan ge. Temenan ge. Nyong arep mancing ki wak iki engko sore bar mari bayar. Iya. Ya engko dong. Bayar piro? Ya iya mengko liwake sepira tenang. Mangkintel nguri ka kabeh tenang bae. Ya wis temenan ya. Ya salaman-salaman. Ke bon ke ngo di dulitan dong ya wis lor ke nyong arep mancing dingin ya masalahnya wis utang kondangan ya ya wis lor dongakna lor aja nganti nyong ke orang sauran kondangan ya wis bobo mereka bobo ya wis ya wis bobo kiki ya kiki ya wis gena-gena kan anu perjanjian bon tenang nyong arep mancing ke masalahnya ngo kira yang bandil widikan ya ya wis lor. Bismillah lur. Moga-moga nyong jaya pinangun. Kondangane kesempatan mengko nyong arep sida utang lunas. Sing penting nyong oli berkat dene iki. Ya bisa lur, dongakna lur. Kita kan berkondangan. Ya. Assalamualaikum. Gue ini catatan ya. Wis. Yo, yo. Kemudian tuan rumah ya, oke. Oke. Wong ditanggung dangan ya, madang wiswingi, nambah bayar ya. Aduh, aduh. Saya dong kata izin ini lur. Ya, nih. Ya, pangeran ya, ya. Oke, saya boleh catet ya, ya. Nih sing ditanggung dangan. Ya, mak. Terimanya menjawab. Ya sekalian dulur ya meski tangan tak berjabat hati kita senantiasa bersalaman. Waduh itu nih. Ih madang maning. Dene man. Eh, hai Banyune. Yo lo dene Banyu lur. Eh sih ta. Yo lo pakarte ta mboten nggih pake. Di madang. Kinyong langsung madang apa pring? Modele madam pria. Wingi madang iki madang wani. Iki kondangan dok bisa madange pindho.